Iwak. Iwak, Pak. Pak, Iwak. Dolan, sibuk apa ora? Ora, aku lagi ngelining ban ya, dari dolan ban ini. Ya weh, siapna ya, kopi karo cemilane, nyewete weh ya. Siap, tak siapna cemilane ya, Mbak Po. Ya, ya weh, Assalamualaikum. Waalaikumsalam, warahmatullahi wabarakatuh. Lagi ngapa kowe, Bro? Biasa ge lagi golek jangkrik. Nongkrong yo lah, ngopi-ngopi apa ngapa? Nyobet hebat kok nang omahku. Arep nongkrong nang endi? Nang ngene kae tekad. Oh, lah wong sibuk ora iki tekate. Ya ora, aku mau wis telepon wong e. Wis ngomong nyarep dolan kowe. Ya wis dolan bae kowe. Oh, ya yo, gas. Ya wis ayo gas, mangkat. Nah ini apa Adi udah diajak bro? Gak usah ngapa ngajak ibu saya kaya. Nah apa udah diajak kan sama ya udah sama tekad. Bisa beli tepur kok nek nongkrong ya. Orang gak udut. Apa? Ujudnya jaluk. Lah apa iya? Nah, orang ngandel. Weh takon tekad kan lah? Mau kaya gue? Emang weh sudah ngawar? Nah iya kok nyampe tau nongkrong. Kayak gak udut sebungkus ya. Tapi malah disak maning. Tapi yo kayaknya iya sih. Jadi masyarakat yo ngono kuwi, monggo adi. Lah iya, sikile-sikile. Wujude dheweke disak. Lah, wujude ngene kancane entong, dientongno karo adi. Berarti yo licik yo adi iki. Iya licik kok diajak yo saya. Oh, iya sih. Terus maning yang tau dolan. Maksudnya dolan 5 jam ora diwewe bang acan. Banyu putih be ora. Emangnya ula apa? Tapi ya iya kae. Duite ya jarang metu sih wong e. Lah iya. Mungkin urunan bange banget metune. Kok ngerti pas gono patungan. Kan kon patungan pada ngotong kopi karo udut. Liane pada metu 10.000. Dheweke pura-pura orang gak berduit. Aku ya pernah karo si Adi. Kan aku diajak imangan ya. Ya, tuku bakso bareng nggih. Heeh. Lah, wis baksone tuku. Bareng mangan.
Basang arep bayar. Lah sing kon bayar iki malah aku licik ora. Lho. Lah ngene sih jenenge ngajaki mbayari. Ha iya ya. Harusnya ngono kuwi. Sampe nang rada dadi. Kowe diliciki kowe, Hong. Tekam malahan, Jon. Kat. Kat. Sing apa jane? Woi, Kat. Woi, ngapa? Hei, Mas. Lah iki kok nek si Adi teko kok piye terusen? Ya wis, mending rokoke dumpet nang bae. Kang ndi sih kowe? Sok sibuk temen. Sudah kayak mau ku. Ya salah lah. Bareng ngising mobil, mobil pada kotor siji, loro, telu. Lah anak gue nengen di. Lagi kita karantina nang ada macan, kena corona. Yo ngene-ngene mlebu-mlebu. Iyalah, nyong ngene bae lah. Kae lho Hong wonge Hong. Nanti wonge. Pae. Tapi wonge nggo peci lho Mas kae. Jaman saiki kaya ora ngerti wae. Penampilane wae apik, tapi kan jerone ora ngerti. Ki kopine, ki gorengane. Ki lho Hong. Jenenge kanca. Ora kena kopi. Ngene kan. Ya tak bilang ini ge. Ya. Lara kok kan di kalem tanggur loro, tak juga nama neng. Ya wes ya. Eh Hong, gorengan. Ya jenenge tuan rumah apik. Tamu disuguhi. Bener juga ya Mas. Ya iya. Tekan mah apik kan. Udah kaya kaya, si Adi. Aku dolan ada 5 jam banyu putih berang metu. Ya, bener loh Mas. Oke, rokoknya. Wih, mantep weh. Kalau akhiran, wujud sepuasmu, Ben. Pilih, pilih, Ben. Wak, wak. Wak, wak. Iwak. Iwak, Pak. Pak, iwak. Mangsa lagi. Mas, arep ora? Butuhku iki wae, apa iki? Arep ora? Lah iwak apa sih? Iya, iwak apa sih? Jadi dodolan nang bawa iwak. Iki lho Mas, wae warna-warni lho. Apa wae? Jenisnya akeh Mas. Kok gambar tok, ra niat banget sih dodolan iwak. Iya sih, kok dodolan gambar apa dodolan iwak? Iki lho Mas, aku dodolane lewat online. Jadi sampean searchingnya lewat jeneng Savana Secret Home. Searching ribet temen. Nek karo peduli kok iki wae gawang ngene, didol ning kene. Kowe kuwi ngelang elitok. Ah, ujangan wagu, niat tuku ora sih? Cuma aku nawari sampean, Mas. Wak, wak. Wak, wak. Nang kene mung juga roti tok. Bakul gemblung. Lho, kok pada ngumpul? Mas nek kate endi? Iki lho ana jajanan lho. Tunggu ya. Iya. Sila aku manjing-manjing yo. Ya, Usan. Jadi sini apa dong? Tumben ya, api ya. Berarti kan ini direk salah sangka ya? Salah sangka ya. Thank you.
jaman saiki kaya ora ngerti wae. Penampilane wae apik, tapi kan jerone ora ngerti. Kakak. Kae lho, wong. Kakak. Nah, sekagetnya Pak Gubang. Kakak.